Niki sampun jumeneng. Wah, salah setunggal. Tembang kangen mawon iki kula nyong dibawani kaya kangen banget ya karo Mbak Puji. Karo Mbak Puji nggih. Dibawani Mbak Puji. Dibawani Mbak Puji. Nika sambung. Jan. Lagu ning kembang. Kangen. Super power teman. Dai diling ini suarane ganteng ya. Kayak lah ciblek. Bocah cilik ora duwe suara. Delenganing medodong. Ora kok sampean kayung sing temen wong jiblek kok. Iya wis aku jelek pancen aku. Lah ya, wong anggere arep seneng ke pertama Ya, memang kayak gitu. Awal mulanya seperti itu. Sengit ke senengnya selangit. Urung genas. Benci tapi rindu. Wah, iki apa awet uripe dalam paling jemua ben mati wong iki kowe. Ge, aja kaya gue. Apa? Sing jengane rezeki pati jodoh ke Gusti Allah sing duweni. Ya ta iya pancen. Lah ya iya kok malah dadak ndandang nyong kon mati. Iya. Padane nyong mati arep layat apa ora? Jeleh aja ngasih. Ya ampun tegel Iya, nian. bah temen. Ora. Tapi suarane ciblek Ora apik. ora layat Ra. arep mati desit. Ya aja lah. Ning Anaknya dicilik. aja salah tebelani. Keprimen reng. Suaramu kuwi apik. Oh, aja ngira pedae suarane cendek, terus ora apa suarane ora apik, kornane suarane kayak dening ula. Maksudnya Ula udah lah kayak guluprok dening langka suarane. Mung sembar-sembur tok ejal. Gundlet apa dari. Ya iya. ning suarane ciblek pancen main. Oh ya jelas. Oh, pernah jaya-jayanya ciblek. Oh, jelas. Suaranya luar biasa. Pamerna reng. Ning kabeh mau yang duwe cerita pancen. Cerita primer Ada misalnya. rahasia kenapa kok suarane ciblek bisa main? Iya. Lagi Rahasianya gimana? bapaknya ya tahu ngomong. Ngomong pripun? Jere zamane nang wetengan mungkin sering dikirimi mik bapaknya. Oh ya gue. Nyong, iya sering baranen ya sering lah orang mesti lah tapi ya sering ditiliki nyong ramane sese jengkel mari nyong apa ya Nang apa sih? anggur nyong ditiliki nyong meneng bae kan Iya. terus tak lutik nang Iya. nyong Terus? karena sese jengkel ngidoi Bapaknya. Oh, baneng aku pada bae. Ning anu jane kek bisane lek Nuh, ilmiah. Kenang apa? Bisane bayi lahir mesti nangis. Wis, kowe. ya jelas angger bayi lahir kok orang nangis gue jenengane kenang apa ya sing Penyakit. jenengane sawan boten sawan apa kae lah anu uler napa-napa meneng Ya kowe bae keton gobloge. Salah luput ora bener. lah sing keprimen dong Sing bener ya bisane kenang apa kok bayi lahir mesti nangis. iya Kowe pangling karo bapake. bisane Dong jamane bapake mlebu niliki nang wetengan kowe rupane gundul. Kenang apa barang lahir gondrong, kaget nangis bayine. oh Kan deleng-deleng bayine. Iya kayak gue. Ya ngar bayine ciblek ora kaget tok wis kulina. Ora kae kulina apa? kulina ditiliki sing gundul Ya mulane ki. ya nyong ora kaget Lah ya mulane sing diliki gundul barang lahir bapakne gondrong ya. oh mesti jadi nangis. niku Penyuwunan lagune Selendang Sutra Kuning. Selendang Sutra Kuning. Saking pendemen wayang kulit. Oke. Cuma tidak tercantum namanya. Oh ngaten. iki pandemen wayang sami meriksani Sapa Kang sedaya Gareng sing kono Bang? Kira-kira wis barisan kono. Oke. Siapa Mas Gareng Dajal Wis sampean. Mbak Fitri apa Mbak Apa Mbak Desi? Desi No Singayu apa dewek. Mbak Nah, Ah, siapa jeneng ya. siapa? Mbak Rena Oh, Mbak Rena. Oh, Mbak Rena. Mbak Oh, Rena. Rena ya. Rena itu aslinya dari mana, Ren? oh dari Karang Rena Oh, coba disepot dulu supaya Ayo, ayo, berdiri. ayo. Oke, ya. Asik.
dan Rena dan Rina. Rena. Mbak Rena saking pundi? Saking Maus sekarang Rena. Oh, Maus. Kene Sakan jangan Maus. diperak iki kira-kira dhuwure kowe padha apa ora? Awake popek-popeke padha apa ora? Iya kowe. Maksudnya karo bojone nyok. Iya lah karo Ya, iya. sapa ya. Arep kaya ngapa ya tetep nyong milih bojone nyok. Oh ya, Ya, Sob. iya. Arep ala kaya ngapa ya bojone nyok. Ora usah ngomong nganggo lanang apa? Ayu kowe. Lah aku kan lagi belane. Ya ora ngomong ki ana buktine bae. Ya arep cilik kendhe payan bojone nyok. Iya. Ora usah ngomong, Reng, usah ngomong, Ya Reng. tetep ayu bae. Iya. Dah. Iso. Ya, dah. Apa seneng karo Gareng jenengan? Ya seneng. Senenge nang apa? Oh. Senengnya nang apa? Ya senenge nang apa? Kayak mandan cocok. Hah? Kayak mandan cocok. Mandan cocok, Iya. pancen katarak jenengan. Ayu kok seneng ayu gue rai mentah ayu gue. Rai mentah priwe blek ah. Lah gue putih niti keke maning apa jengane gue cucuke. Cucuke kepriwe? Lho gue lambe kok setumil kaya Lah wong kowe seneng karo nyong be mergane lambeku ngomong. Ala dina-dina di. Ulane cucuke nyong ciute iki kan gara-gara sering dianu ning kowe. Sering dicokoti apa? Dimut. Angger ngomong cucuke aja warna-warna ya. Oh, Dimut jare kok. Dimut apa nyong tukang ngemut. Aja Allah. Kata-kata niku dimut ya. Anu mbok keprimen anu gemblung. Bahasa tidak sama Pak. Dimut. Lagi niki kuki saderengipun ngaturaken sugeng dalu aturan kagem penonton penggemar Luar biasa. wayang kulit saking Bima Sakti. Oke. Niki alhamdulillah Mas Harto ngira wonten mriki. Oke. Mangga mriki. Kula tanggung jawab. Aja kelalen blek. Nun, Aja kelalen. apa? Dimut. Ya, Dimut lambene gareng gue mau. siapa? Sampean. Ra jelek. Bisa aja kayak gue ah. Ayo ngemut kok lambe kayak gue lambe anu mangane be batang cilurut. Masa mangane potong dulu blek. Bener. Anu kepriwe? Ngoreng. Malah kayak bayi, kayak bocah. Lah iya kok mangane batang. Mimi lah. Mimi lah Mas Bima. Hei, Mas Bima, Mas Gareng. Kelalen be. Anjir. Kelalen be terus bojone. Iku aku. pamundutan lelagon. Apa? Nggih selendang sutra kuning. Oh, Selendang iya. sutra kuning Mbak Mangga Rena. dipun tarik. Luar biasa. Nggih luar biasa. Rena. Tambah wengi tambah wah hebat. Ning angger tek sawang-sawang suwe ora mengikuti keluarga besar Chandra Birawa. Iya. Kok kayak formasinya ini ada yang berbeda nggih Mas Bima nggih. Nggih, kathah pembaruan. Kathah pembaruan. Oh kados HP Android kan Oh, nggih. ana sing lollipop, ana sing apa maning munggah kayak apa kayak mbuh kayak ora apal. Nggih, Bener. orang moga-moga ya kedepannya itu akan lebih baik. Baik. Pokoknya Chan, nggih amin mugi-mugi. Pokoknya orang kayak Chandra Birawa. Solo Dina tahun apa ke kemajuannya Iya. lagu-lagu garapane terus Iya. mulane dalangnya laris banget. Oh, dalangnya laris. Ya maksudnya rombongannya orang dalangnya tuh. Salah kata tambah karo apa blek. Ya nah. Mbak Desi silakan berdiri. Nggih. Wah, kenek ya adoh pancen. Orang ke malah aneh-aneh maning uli joget. Aneh. Orang bisa kayak nudu. Kowe dadi kayak robot kok blek. Anan, Lu kayak robot anaknya nyonya fire. ya men lah apa-apa. Sing agem baterai niku nggih. Iya.
Risik Tapi lah. saya suka sama Mbak Ciplek. Kok fotonya Mbak Ciplek pentas nang kamar itu. Iya kok mati-mati condol. Gue mesti condol. Bulan ini kalau kelambiran ini kan melakukan nang petengah duduk nak kirik sampean. Iya jarane apa sih? Berani balung sih. Nyong. Iya. Ya ora masa balung ireng. Ya apa-apa Nyong kenapa? gara ireng-ireng iki ditut nak kirik, Hah? garane tikus sambil tubruk. Iya toh. Walaupun hitam tapi kamu ternyata black sweet. Ah, saya black sweet. Iya pun Ancen. bar black sweet jadi black cadet. Oke, pamundutanipun menapa niki? Sayang dua, oke Mbak Sayang Siti. dua. Mangga, yo, sayang dua. Mangga. Oh, sing ngendang terkindil-kindil. Iya sing enom. Sing enom, oh sing kuat lagi mangan mie. Ber ya. Hanifah. Tahun ngarep arep jejer. Tanggalnya 34 nanggape dalang purba arsono. Oh, napa tekan tanggal 34? Iya. Tanggalane garing Mulane ditagi ditani ngutang. bayar Ces ya. Mbak Ciplek. Dalam Garek. Pripun? Sampun jam 3. Tiga. Lakone sidalan. Nggih. Ngesuk arep nyambut gawe maning mulane goro-goro cekapi semanten mawon nggih. Wonten salebete kali warga masyarakat menganti kisik nyuwun pangapunten. Wabil khusus dumateng keluarga besar Bapak Atmo, utawanipun Bapak Atmo Setra, nggih. Bapak Setra. Kali Mas Gareng Pak Ciplek nyuwun pangapunten nggih. Nggih, sami pangapunten Mas Gareng Bocip